Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin ibni Abdillah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hallul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Para kiai, ibu nyai, para sesepuh, bapak ibu, hadirin hadirat, pengantin kekalih, Dek Lukmanul Hakim kalian Dek Vita ingkang berbahagia. Bapak ibu kula njenengan dipun suwun dening Soibul Hajah Mas Abdul Khaliq urun donga ndongaken nganten iki muga-muga diparingi urip sing bahagia. Donya ngantos akhirat. Pancen kula sampean niku pengin bahagia. Lan kleresan bahagia niku hukume wajib. Dadi kula sampean niku wajib bahagia. Saking pentingnya bahagia niku sampai saben nadzan niku ana hayya 'alal falah. Ayo bahagia. Temriki ya nggih tasik ngangge hayya 'alal falah to nggih. Nggih ta. Nggih. Saking pentingnya bahagia. Mergi napa to kula sampean diongkon bahagia niku nggih. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh khairun nasi anfa'uhum linnas. Api-apike wong iku sing iso manfaat nang wong liya. Api-apike wong iku sing iso membuat orang lain bahagia. Nah, menungso niku gak iso bagi-bagi kebahagiaan kejaba wong sing bahagia. Wong iku gak iso andem duwe kejaba nek dekne duwe duwe. Hanya orang bahagia yang bisa membagi kebahagiaan. Uang susah itu biasanya yandem susah. Nggih. Uang susah itu isone yandem susah. Nah, uang itu nek nyusahno uang, apa disusahno Allah? Uang itu nek gawe uang ayam, dekne digawe ayam kali Gusti Allah. Mulane ojo sampai gak bahagia. Bapak Ibu, kula sampean nek pengin bahagia niku nggih kedah usaha, mboten asal mendel mawon, kedah usaha. Lho, lapo kok kudu usaha? Apa Allah gak iso gawe wong bahagia tanpa usaha? Nggih saged. Tapi kula sampean tetep dikongkon usaha. Tujuane napa? Cek tambah nemen bahagiane. Usaha niku nyempurna kebahagiaan. Kula tanglet dateng ibu-ibu. Bu. Bu. Jenengan seneng ndi ralapo-lapo terus duwe anak dibanding lapo-lapo dhisik lagi duwe anak. Lho nggih. Ya seneng lapo-lapo dhisik terus dipindhan-pindhoni terus duwe anak. Usaha niki nyempurnakno kenikmatan. Ora lapo-lapo kok terus duwe anak bingung. Wong pinter iku seneng proses, menikmati proses wong pinter. Wong bodoh iku senengane hasil. Gak seneng proses, seneng hasil. Mulane wong pinter iku nek ditakoni awakmu gelem gak sekolah, gak ujian terus oleh ijazah. Wong pinter mesti nolak, moh. Gak seneng aku ngono, gak cocok. Seje karo wong bodoh iku seneng ora sekolah, ora ujian terus oleh ijazah. Awakmu gelem gak sekolah, gak ujian oleh sekolah. Oleh ijazah. Ngono ku guyu kok biasane. Nah, entek pira ngono. Nggih. Dene bedane wong pinter karo wong bodoh ta mriku. Wong pinter iku seneng proses. Menikmati proses. Nah, wong bodoh iku menikmati hasil. Nah, penganten kula sampean nek kepengin bahagia penganten dikongkon ngumpulno patang perkara niki dawuh Nabi arbaun min sa'adatil mar'i. Ana patang perkara dadi tanda-tandane wong bahagia. Nomor setunggal antakuna zaujatuhu salihah. Dipucu ape? Wa auladuhu abroro, di anak ape? Wa khulatauhu salihin, kanconan karo wong ape? Nomor sekawan wa iyakuna rizquhu fi baladihi, rizikine cedhak.
Nah rezeki cedak niku nopo sing sak desa sak kampung mboten cekten pundi-pundi pokoke aja sampai petal bojo suwe-suwe. Nggih. Ana wong lanang nyambut gawe nang petal bojo sampai 3 tahun, 4 tahun kok ayem nggih mboten saged. Nggih. Malah nek ana wong lanang nyambut gawe petal bojo 5 tahun nang ketok ayem lho tambah mikir sing ana omah iku. Engko nang ngono sing rumat bapake iku. Ana wong edok dipamiti lunga suwe nang guyu gak tambah medeni wong. Dek aku lunga rodok suwe, Dek. Tepak nang budal. Nggih. Dadi nek kepengin bahagia aku ndek bojo apik, ndek anak apik, konconan karo wong apik, terus rezekine apik. Loro-lorone wong urip iku ndek bojo elek, terus anake elek-elek. Terus konconan karo wong terus rezekine elek halal iki loro-lorone wong urip. Nah, setel-setelane iku teko bojo. Wong iku nek bojone apik, engko alon-alon di anak apik. Mergo anak apik iku dilahirno saka wong tuwa sing apik. Engko nek wis bojo apik, anak apik, engko sesek konconane ya karo wong apik. Mergo ayeme wong apik iku nek petuk wong apik, ayeme wong nakal iki ya nek petuk wong nakal. Saman teng ngali wong nakal iku nek petuk kanca padha nakal iso guyon rame mergo petuk setelane. Nggih kaya bocah sekolah, ora pinter nambah losan, akhire ra munggah. Bare ra munggah nangis, diarem-arem gurune sik nangis, diarem-arem kancane sik nangis. Bareng ana kanca sing teko, "Ngapa awakmu kok nangis? Aku ra munggah, Cak." "Padha. Aku ya ra munggah, ngono ku lagi ngguyu kok mergo petuk setel." Setelane. Lah wong iku nek bojone apik, anake apik, iku akhire gak pati butuh duit. Nggih, gak pati butuh duit. Apik nglencer nanti, wong omahe wis kaya swarga, baiti jannati, rumahku surgaku. Terus apik dolen nanti. Apik nglencer nanti wis ra ono seindah rumah. Mulane ana wedok ketakone sing lanang, "Dek, gak pengen ngelencer." "Ora, Mas, nduk omahe wis seneng kok." Nggih, seneng. Wong iku nek wis ndek bojo apik, ndek anak apik, wis gak pati butuh duwe, mangan gak pati enak jadi enak. Lah, wong iku nek wis ningali rezeki kok rumangsa cukup, alamat apa sugih. Mergo Allah janji la in syakartum la azidannakum. Nek awakmu wis rumangsa cukup tak tambahi, malah ngoten. Nek rumangsa kurang malah tak kurangi. Nek awakmu syukur tak tambahi, berarti nek awakmu wis rumangsa cukup tak tambahi. Nek rumangsa kurang malah tak kurangi. Mulane wong iku nek rumangsa cukup tambah sugih, tambah sugih, tambah sugih, tambah sugih. Bapak Ibu, Ibu yang nanti pun muliakan. Kalau balik malih nomor siji bojo. Omah itu gak pati apik ya wes, sing penting bojone apik. Mergo apik elek omah itu gak tergantung bentuke, tapi tergantung sapa sing nang jero omah. Ono omah itu elek tapi ngewangen ya. Ora kangen lawange, ora kangen cendelone, ora kangen genthenge, ya kangen karo wong sing nang jero omah sing blodar-blodar ngewangen. Nggih lho ngorong dina iku kudu mulih, lampu to cak kudu mulih. Ngene iki Mbak Yumo nek mak wis mbleder. Nggih ana wong omahe apik tapi ra krasa nduk omah mergo sawanen karo sing nang jero omah. Petuk bojo nang tambah innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mbalik mecetat maneh ngoten. Ra ndek anak ya wis pokoke duwe bojo. Wong bojo iku nek ketlateni ya sese metu anak nang lekku kok ramah anak-anak mungkin durung telaten. Nggih mungkin aku dhek ora ngerti utawa carane ana sing rada kliru. Ya tak kok niku ya itu lah cek terus niku pinter niku rada kathah ya kan. Dadi nek pengen bahagia niku ndek bojo apik. Lah bojo niku jajan kanggo ne Allah. Sedaqatun tasaddaqahu Allahu faqbalu sedaqatahu. Bojo iku munggo permen ngono
permen nano-nano. Jadi semua rasa ada, legi, kecut, asin, gurih ono. Bojo iku nek dirasa-rasa ono akeh nek dienggo seduluran. Nggih. Ora sanak ora kadang iso dadi dulur bahkan ngungkuli dulur. Saking rakete lho, mbuh malah mlebu nang wamin ayatihi. Tanda-tanda kekuasaane Allah. Bojo iku ora sanak ora kadang tapi rakete ngungkuli sanak. Saking rakete iku sampe ra duwe isin. Sampe ra duwe isin. Gus, aku takok sampean. Sapa wong nang donya sing paling ra duwe isin? Saliyane wong gendeng lho ya. Saliyane wong gendeng lho, sapa sing ra duwe isin? Bojo. Melane ana wong wedok ngomong sabar, Cung, pancen pakmu iku ra duwe isin. Jere ibu, jere pakne, ibumu tambah nemen. Awakmu ra ro asline. Ndak kandhani ya tunggu yo. Rande isin saking rakete. Bojo iku saking rakete masyaallah, bojo iku iso dadi kanca dulinan. Nah wis gedhe ape dulinan apa gak dulinan? Bojo nang oker ngono. Bojo iku ana sing rasa dokter senengane mriksa-mriksa. Gayane kaya dokter ngono nilai-nilai. Nah, wis suwe ra diperiksa ya ngelingno aku kok wis suwe ra mau periksa. Ana bojo iku rasa guru, senengane nuturi ya sampe pegel ngrungokno. Jere sing lanang dik nang mingkem dik aku ngantuk, menuku sik muni rasa guru. Melane bojo iku ya Allah, sumber kebahagiaan, sumber keindahan, sumber ketenangan. Sampai Allah sponsor. Nek awakmu pengen seneng nikah, pengen ayem nikah. Dalam nikah ada ketenangan. Dalam nikah ada kebahagiaan. Tapi nyuwun sewu Dik Lukman, mboten sekedhik tiyang badhe nikah niku malah susah. Wonten apa mboten? Wonten. Ana wong badhe nikah takone keluargane, "Apa nak awakmu badhe nikah nak? Walah man, dongakno kuat mah." Ngono ku lho kenak ento ngempet asline nenek ngomong ngono ku. Dongakno kuat. Nduk, nak awakmu badhe nikah ya apa nduk? Walah bebe. Liyane aku ya ora iso umur dawa deh. Kok tambah gering iki ana apa? Mulane Allah pesan aku lho sampean cegak kok kaget ya ayyuhalladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa innallaha ghafurur rahim. Hei wong mukmin aja kaget, bojo iku nyenengno ning kadang-kadang jengkelno. Nek cara perasaane sampean bojo iku nyenengno karo jengkelno ne kathah pundi? Ndelok aku takok wong lanang. Akan nyenengno ne to akan jengkelno ne? Kok jengkelno kok? Asline akeh nyenengno ne. Cuma kula sampean iki nduwe penyakit. Diapiki ping 100, dieleki ping pisan, sing dieling-eling elek. Asline ya sik mbateni ngoni-ngon bojone niku. Isih akeh keuntungane. Dadi wong lanang kadang-kadang metu ndableke. Niku biasa. Wong wedok kadang-kadang metu cerewete. Mulane wong lanang wis krungu dawuh iki ora kagetan ana wong lanang suweni wong wedok tenang rungokno. Engko nek rampung dijawab sadaqallahul azim. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Jere sing wedok takop dalam mau minta. Ngono ku ngomong teko tawon lah ngomong. Dadi bojo iku nyenengno ning kadang-kadang jengkelno. Nek awakmu kepengin Dik Lukman, nek kepengin bojomu gak terus-terusan jengkelno ati, niku ana resepe. Napa resepe? Aja dituturi. Bojo cerewet iku aja dituturi. Wong lanang ndablek iki aja dituturi, Bu. Nggih. Nggih, engko sik to. Bojo cerewet iki aja dituturi, disepuro. Bojo cerewet nang dituturi malah tambah rusak. Nggih, wong wedok cerewet iku modele kaya gudik. Nggih, nek dikukur iku tambah alah rata. Nggih.
Wong lanang ndablek ya aja dituturi. Wong lanang ndablek dituturi tambah rusak. Saman enggak percaya, saman jajal ono lanang ndablek lagi dituturi ya. Sesia tambah ratu rumah. Terus tu rumah tonggo, katik sing ngrumat tonggo yo pu winter ngrumat. Ya rambale yo. Kondo-kondo koncone, aku saiki omah kene kok, Dek. Garapane enak kene yo. Ngono. Nggih. Nanti apa no di sepuro wa intafu wa taswahu wa taghfiru. Lho, masa gak leh dituturi? Wajib nuturi bojone iku wajib, tapi aja pisan-pisan nuturi nek durung nyepuro. Khudzil afwa wa'mur bil urfi. Sepurane dhisik, ngene awakmu sing nyepuro nang tuturana. Lho, mergi nopo ngeten? Wong wedok wani nyusahno wong lanang. Wong wedok iku gedhe dosane. Engko nek gedhe dosane atos atine. Engko nek atos atine angel tuturane. Lah wong wedok niki njaluk sepura nang Allah, gak disepura Allah, kejaba sing lanang wis nyepura. Mulane aja pengen di bojo apik nek wong lanang angel nyepura wong wedok. Wong lanang nggih ngoten sami mawon. Ati niku sami kalian sawah. Sawah iku nek ape ditanduri kudu digembokno sik. Wong sawah atus kok digejek ya nata bathukmu dhewe mendal. Nggih, okay, sepuro sik. Wong nuturi bojo iku disamping nyepuro niku kudu pamit. Dek, dalem sampean tak tuturi dek ya. Iya Kak, tak rungokno. Ngono ku tuturono. Nah nek mah mbek nyente-nyente mundur. Gak sida dek jim-jim nang ora sida mundur. Aja mau terus nene mau terus no geger. Wong ngrungok nomong muai moh apa meneh nurut. Aja dipaksa nang mundur. Pak, nanti rusak bojoku. Ora apa-apa. Kandakno sing duwe. Ana sing duwe niku. Gusti Allah. Dadi bojo niku milik Allah, murni milik Allah. Kula sampean namung asal hak pake. Lah iki nek iso nyetel, kita setel. Nek gak iso, cepet kandakno sing duwe aja getutuki gelo sing duwe. Nggih. Kandakno Gusti Allah. Engko cek digarap Gusti Allah. Allah wis kulino garap-garap ngoten niku. Ngoten. Aja kate ngene, aku ya ngerti nek Gusti Allah iso garap, tapi garapane Allah modele rapatek tak teko. Aku ya sadar umpamanya garapane Allah iku akeh. Aja ngono. Allah ketoke ra tak tapi asline tak cuma alus garape Allah niku ndidik kula sampean cek dadi wong sabar. Wis cilik dadi gedhe iku sapa sing gedhekno? Allah, Allah gedhekno langsung ya saged, tapi Allah gak seneng, seneng alon-alon. Ndidik kula sampean cek sabar. Bu. Anake sampean cilik dadi gedhe iku sapa sing gedhekno? Allah, Allah gedhekno langsung nggih saged, tapi Allah ra seneng-seneng alon-alon. Saman mosok pengin duwe anak nang cuwepet gedhe. Umure sak minggu nang gedhene sak pakne. Entah bangel gendong-gendongane iso mluntir-mluntir. Kathik metu brengose barang Allah tambah rawani nyusoni sampean. Bocah ngresungkan kok ana brengose. Engko konangan pakmu tambah ditabuki. Iya wis Allah niki gaenane Allah niki sing paling pas. Kandakno Allah. Engko Allah sing nyelesekno. Mergo Allah sing gadah. Wong Allah pesen kok kullukum dhalun illa man hadaituhu fastahduni adikum. Awakmu nek gak iso ngatasi nah cepet kandakno aku. Engko aku sing nyelesekno. Ngoten. Ah niki sing paling repot iki gak nyepuro. Nyepuro bojo niku abot napa enteng? Nun. Nyepura bojo ini abot apa enteng? Abot. Tapi ada abot mana ini gak nyepura. Gak nyepura tambah abot. Ada orang wedok nanti gelo karo wong lanang nara gelo nyepura. Loro-loro dewe. Ya ini pas ra butuh, nah ini pas butuh. Njaluk blonjo. Ngomong mari ke jaluk sepura ra gelem terus. Mas blonjo, ngono ya rawani yo. Ya anake dipakak nojo njaluk duwe nggone pakmu. Blonjo. Anake metuk, "Bapak, ibu njaluk dhuwit ge blonjo." Jere pakne, "Ibumu kon rene dhewe. Kondo dhuwit bapak rada akeh mari oleh arisan." Ibuke ya bingung, "Cung,
bapakmu kandhane ana radang ya wis. Loro. Ana wong lanang digelo karo wong edan nara gelem nyepuro. Loro-loro dhewe ya nek pas ra butuh. Nah nek pas butuh wong ngono kuto kumat-kumatan. Ya nek pas ra kumat ra apa-apa. Nah nek pas kumat sapa sing ngatasi gak mocah iku to. Wong alate digawa cah iku. Ya mumet ae wong lanang. Jere wedok wasi nencung Pak mumet ae alate tak delikno. Uang nyepuronan wong niku insya Allah sehat. Mergi napa? Dulur gak disepuro dadi mungsuh. Mungsuh disepuro dadi dulur. Bojo iku lho nek gak disepuro ya dadi mungsuh. Zaman di mungsuh no Tuban enteng arang petuk, di mungsuh no Gresik enteng arang petuk, di mungsuh nang bojone dhewe nang petak petuk yo gering kok. Enak anak turu dijejeri innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Terus ngaleh kamar ketutno la haula wala quwwata. Akhire turu jejer mungsuh, turu jejer mungsuh ayem napa mboten? Ya belas mulai isak sampai isuk reso merem. Nah ngomongane ra enak jare sing lanang dek antek rono tak jejeg. Jare sing wedok sampean antek rono tak saduk. Dadi antek rono nah nek rukun nak enak omongane. Antek rene. Andek rene, Bu sampean seneng di Bu krungu omongan andek rono karo andek rene. Ora ngrungokno. Seneng di? Ya seneng andek rene. Wong wedok iki awake pewegel lan diomongke sing lanang, Dik, andek rene ngene guyu kok. Lampong ngono mbek demak-demakno apane ngono. Ya mringe sampe isuk mergo kenek omongan andek. Andek rene jere dokter rata-rata wong lara sing angel warase niku akeh-akeh Gus tapi ora kabeh duwe gelo ra diculno ngoten terus sarape kaku gering-geringen. Bu sampean nate suntik Bu nate disuntik dokter sampean tingali dokter nek nyuntik wong gak gayane padha nok ndi nok ndi bokonge dhisik-isik niku asline ditingali atos apa gembuk. Nek gembuk berarti sarape kendo, nek atos berarti sarape kaku. Nek gembuk suntik obat lebokno rata. Nek atos gak disuntik. Digembukno sik. Mergo iki nek disuntik jarum iso mengkelung barang. Obat dilebokno cethok ya ora mlebu mok mentol tok dhisik-sik terus dijak guyon. Anakmu pira, Bu? Pitu kok, Dok. Nang kok akeh ngono mek dhisik iso guyu. Bareng ngono langsung cus. Nah, wong iku sarape kendo karo kenceng tengerane nok bokong jere dokter. Melane wong nek rada lemu nang guyu ak bokonge mobat mabit. Niku berarti sarape kendo. Sehat. Nggih sampun mugi-mugi ngaji niki wonten manfaate. Kula nyuwun agungipun pangapunten. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat. وأضو ظاهرنا بها من جميع سيئات ودرفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أصل غاية من جميع الحيرات في الحياة وبعد الممات اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير اللهم إنا نسألك الصحة والعافية وحسن الخلق ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.